Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina iki awak dhewe bakalan sinau tentang aksara Jawa. Aksara Jawa itu aksara sing diengge wis mulai tekan dhisik di Jawa. Aksara Jawa kuwi ana 20 macam. Dibagi jadi 4 baris. 4 baris itu ana 5 aksara. Nah, di baris pertama ana no kok simbol Jawa iki kaya ngene. Gabungannya N ambil N. Simbolnya huruf N ana melungkahe ambil N mana. Lalu simbolnya kayak ngene. N melungkal ditambah pucuk mana N. Lalu tarik N wae. Lalu ke huruf N ambil N melungkal. Nah, baris keloro ana dota sawala. Simbol do iki ka N kudu ngambil N mana tapi ana melungkalan di misalnya. Lalu huruf lagi gabungannya N S ambil N. N S sama N. Terus N melungkal ambil N mana. Lalu huruf N gabungannya N tapi anak huruf N. Lalu huruf M ambil N digabung. Lalu di baris ketelu ana pada Jayana. Kok ngene. Simbol apa iki? N ambil N digabung. Lalu do iki huruf N di gabungannya iki ana pucuke. Set tambahi N pucuk pisan. Nah, lalu jo iki gabungannya huruf N ambil N. N. Nah, lalu ya pada kaya po tapi peng telu. Lalunya huruf N gabungannya tapi jadinya ambil N cilik ambil N gede. Baris papat ana naga batama. Nah iki tahu dibalik tambahi N. Lalu go iki huruf M ana anggota ini. N huruf M ambil N. M cilik gabung dengan N. Huruf to iki simbolnya N melungkal tambahi M cilik ambil I. Nah, yang terakhir ini ana simbolnya mepocok kayak to tapi ora ana melungkahe. Kabeh masuk di tuladane. Ana kalimat, ana lawa sama. Nah, penulisannya kayak mangkene. Sekian pembelajarannya, matur nuwun. Aja lali like, subscribe, and share, oke?